Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, penyayi, bapak haji, bu haji ingkang tansah kawula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur, ingkang kawula mulyakaken wabil khusus panjenenganipun Bapak Haji Sofi, Bapak Haji Sundari ingkang kawula mulyakaken, para hadirin hadirat jamaah Masjid An-Nur ugi ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila hadratin nabi Khadir Abdul Abbas Balia bin Malkan wa ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Hamdin Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsyabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'ana Allahu bi ulumihim syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والmuslimina wal muslimat wa khususan ila arwahi khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan Mbah Kakung Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah dipun ngapunten sedaya dosa lan klepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesayenanipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah datang masjid menika mugi-mugi ya dadosna amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala, dan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga kita nglajengaken ngaos kitab Syama'il Muhammadiyah ingkang ngasta kitab nomere 58. Babu ma jaa fi khuffi Rasulillah, nerangaken masalah muzahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muzah niku bahasane tiyang mriki namine kados sepatu slop sing modele niku tahan air, banyu niku mboten saged mlebet dhateng suku sing diparingi sepatu niki wau. Nek jaman Kanjeng Nabi namine khuf utawi muzah. Dateng mriki mengke enten hadis jumlahe kalih nerangaken muzahe Kanjeng Nabi. Haddatsana Hannad bin Sari. Imam Tirmizi dipun criyasi saking Hannad bin Sari. Hannad bin Sari saking Waqi' Dalham saking Dalham bin Shalih. Dalham bin Shalih saking Hujair bin Abdillah saking Ibnu Buraidah. Ibnu Buraidah saking bapakipun terus dawuh anan Najasyiya sak temene raja Najasyi ahdalin Nabi. Raja Najasyi niku paring hadiah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paring hadiah napa Raja Najasyi? Paring hadiah khufaini nggih menika muzah loro. Dadi Kanjeng Nabi niku pikantuk hadiah, sing hadiah niki saking Raja Najasyi, hadiahe sepatu slop. Pirsa sepatu slop nggih. Nek mriki namine sepatu oglok. Pirsa oglok kok meneng kabeh apa sami sare iki. Ditekoki meneng jen sepatu oglok lho Pak. Apa nek kene apa? Lah ngono, sepatu apa? Bot apa boot? Dadi sepatu boot iki lho. Niku dhisik Kanjeng Nabi diparing hadiah saking Raja Najasyi sepatu boot penake ngoten. Lah sepatu lha niki yo bahasane muzah. Aswadaini warnane ireng. Jadi diparingi khuf utawa muzah utawa sepatu boot warnane ireng. Sadajaini tembriki mboten enten ukirane polos. Jadi warnane ireng terus mboten enten bathikane warnane polos. Sangke remene Kanjeng Nabi diparingi hadiah sepatu boot menake fala bisa huma. Kemudian Nabi Muhammad menggunakan muzah niki wau diagem. Jadi kula panjenengan niku nek diparingi napa mawon pangapunten nggih, nek diwehi apa ae niku nek iso siji tomponen dipun tampi, mbuh digawe napa ora pokoke tomponen kuwi nyenengne wong sing ngewehi. Salah satunipun ngoten, Kanjeng Nabi niku ya pangapunten Nabi Muhammad lho Pak. Trimo kalih Raja Najasyi diwehi sepatu lho ya. Wehi sepatu. Lah iki nek cara sepatu kan regane piro? Wong raja kok ngwehi cuma sepatu tok. Tapi Kanjeng Nabi remen, seneng. Ya wis tak tompone. Sampai senenge Kanjeng Nabi fala bisa huma diagem. Langsung digawe kalih Kanjeng Nabi. Muzah utawa sepatu slop niki wau. Summa tawaddoa, kemudian Kanjeng Nabi wudu wa masaha alaihima. Ketika wudu muzah niki wau mboten dipun wasuh, cuma diusap tok. Pramila niki pangapunten jarang tiyang niku ngejekne masalah muzah. Padahal niki kemudahan kanggene kula panjenengan sing umpamane sukune niki mengke
Mboten pareng kena toya. Ora kena banyu, wudu kaya biasane, Bu. Wudu kaya biasane, muka ya diwaso, tangan ya diwaso, sampai teko sikut, sirahe diusap. Lah baru teko sikil, berhubung niki wau gawe sepatu utawa muzah, maka sepatune rasa dicopot. Ngeten Pak, sepatune ra dicopot, cuma sepatune sing diusap. Paham nggih? Ayo to Bu deloken kene Bu. Iki getokane sepatu. Ngeten iki nek ora tak contokne ya deloken kene. Iki getokane napa? Sepatu, getokane. Pun getokane sepatu. Engko wancine wudu lho Pak. Iki sepatu boot niki mau. Cara jenengan, sikile rasa dicopot. Ngeten kok sikile sepatune, jadi sepatune ora usah dicopot, ngeten masuk muka gitu, terus tangannya sampun, sirah diusap, kuping sunnah, lan pas dugi sikil mengke ora usah dicopot sepatune, ngeten ledus pun Pak ora dicopot, kan ora diwasuk, kan diusap tok Pak, diusap tok, jadi tangannya nyekel banyu ditelesi, telesi ngeten iki. Terus mengke muzah atau sepatune diusap tok ngenten iki. Namung ngene iki tok. Ditelesi. Ngono iki. Tapi jenengan aja muni aang-aang ngono. Tak contokne. Pon udune cekap, Pak. Udune cekap. Jadi sepatune ora usah dicopot, udune pun cukup ngono kuwi sikile. Bu. Lho, ngene iki penak apa penak? Penak. Ngeten. Tapi asalkan pas nalikane badhe ndamel niki wau, badhe ndamel sepatu boot niki wau penake nggih. Niki jenengan dalam keadaan suci, Pak. Suci iki piye? Ya wudu sik utawa pangapunten nek ora wudu dalam keadaan dhek ora batal. Ora batal sepatonan boot ngeten iki. Lah engko nek batal panjenengan wudune kaya biasane, cuma sikile wau niku sepatune sing diusap. Ngono tok. Lah nek sing kiwa ya ngono, iki pamane sing kiwa. Namung ngono tok, Pak. Niki namine muzah. Zaman Kanjeng Nabi ngoten niku pun enten. Saiki diamal nek ra apa-apa. Pak, pamane ora lara gawe ngono ki napa pareng-pareng. Senajan to mboten sakit panjenengan niki mengke wangsul. Nah, wangsul nggih. Terus niki wudu utawa ora batal gawe sepatu slop, ngaten mengke subuhan ya subuhan arep wudu niku mengke ya namung diusap tok. Tapi ya pangapunten angel, soalnya posisi niki mengke nek dicopot batal. Ten sepatune dicopot batal, Pak. Ngaten kok mentelengi aku modele. Iki tenanan lho ya. Jadi iya niki mulane modele muzah niki wae saking raja Najasi niku sepatune iki ora kok kaya sepatu boot sing niku wau Pak, bahasane lemes. Mula tak kenek damel salat kaya modele pangapunten kaya kaos kaki lah, kaos kaki sing tipis ngono nggih Bu, kaos kaki mengke niki cuma diusap tok, salat ya digawe, salate digawe. Kok lampun niki muzahe copot kudune batal ngoten niku. Niki ya jarang dilampahi. Monggo niki. Jenengan koyoke asing ngono ta ya? Asing lho iki ora tau diomongne lho, Pak. Ya ngertine ya wudune nek sepatu ya dicopot. Ngono to nggih? Niki jane enek keterangan ngeten niku pareng. Asalkan syarate wau balik sakderenge ndamel muzah utawa sepatu sing tipis wau niku wudu sik. Wudu didamel. Kok nek wudu malih cuma diusap sepatune sirahe tok. Sirahe niku sing dhuwur tok. Sret ngono tok. Jadi, lho iki piye Pak nek pamane reget ra masalah. Ra apa-apa. Mulane sing diusap dhuwure tok. Terus salate digawe. Dadi wong niki ya salat ndamel ngono kuwi. Mboten napa-napa Bu, mboten masalah. Pun paham nggih? Dan contoh malih pangapunten Pak, pangapunten. Panjenengan nek wawi utawa istinja pi gawe banyu apa gawe watu? Ayo to jawaban. Gawe banyu apa gawe watu?
Nggih banyu. Saiki tak terangne, umpamane istinja gawe watu tok lho ya, ora gawe banyu. Dadi diusek-usek gawe watu tok. Ngono kuwi suci napa mboten? Suci. Cumane kula panjenengan iki mboten enak ngono tok perasaane. Namung kurang marem ngono tok. Biasane kan gawe banyu, gawe banyu akeh bior ngono. Lah iki nek pamane enek banyu, terus yo ana watu, ngoten iki Pak, gawe watu tok mawon niku pun sah. Kaya suci, kesut gawe watu, pareng kaya suci, ora gawe banyu ora apa-apa. Cuman perasaan risih ngono to? Risih. Padha kaya wudu niki wau. Kanjeng Nabi iki sikile sepatune ra dicopot, cuma diusap tok sret ngene iki. Niku pun sah. Walaupun ora lara, walaupun mboten sakit kaya panjenengan gawe niki mengke damel mengke subuhan yo si napa niku sepatune diusap tok, mboten napa-napa. Ngeten nggih Bu nggih. Nggo niki ngilmu, jarang dilakoni niki Pak, jarang dilampahi. Pun asalkan ada dicopot lho nggih. Ya niki masa tenggang, masa waktu lamane gawe sepatu niki, niki nek panjenengan musafir utawa kisah lunga adoh niku dalam waktu 3 hari 3 malam. Jadi suwene ngono kuwi. Contoh umpamane arep nek Surabaya teng Jakarta utawa muga-muga panjenengan saged tindak haji lan umroh. Nek gawe sepatu ngono nggih. Saderenge wau wudu sik niku mengke mancine wudu sepatune tok sing diusap sret ngono tok. Lah niki mengke niki subuh nggih. Kok subuh napa? Ngisa. Terus benjing subuh pi ngono batal. Wudu kok biasane muka, tangan, sirah, terus niku mengke sepatune sing diusap. Mulai subuh benjing, Pak, niku 3 hari seterusnya. Jadi sesuk subuh kuwi, sok emben subuhe, sok embene malih iku 3 hari. Niki mengke panjenengan sikile ra dicopot, ora apa-apa. Jadi napa sepatune iki lho, sepatune dicopot 3 hari 3 malam mboten napa namung diusapi tok nek wudu niku pun sah. Wudune sah, salate yo sah. Paham Bu nggih? Nek wong mukim kados kula panjenengan ngeten iki teng dalem gawe ra apa-apa, tapi masa panjange wektune gawe muzah cuma 1 hari sedina. Contoh niki gawe muzah dalam keadaan suci digawe. Terus benjing subuh batal. Niki ora usah dicopot, sepatune ora usah dicopot, wudu kaya biasane. Terus sikile diusap ngeten niki, sepatune sing diusap. Niki mengke sampai jengben. Nek benjing ben niku mengke dicepot malih. Cepot malih soale kanggone wong mukim. Iki penak apa penak iki? Penak tapi lakonane ora marem ngono lho ya. Ora marem, mosok terus sepatonan ae. Ya ora marem. Nek awake dhewe kan mareme sikile ya kena banyu ngono to. Nah, lho Pak iki ilmu. Pramila niki jarang disampaikne kadang kala utawa jarang ra dilakoni. Pun enten sing tanglet mbok pilih. Nggih. Nggih. Misal kalau kuncewo tentara. Lah iya mulane. Lah niki nek paman mesti prayong ngono to. Pramila ngeten iki balik. Niki nek pamane darurat napa mboten tingkah mboten darurat pun mboten masalah. Mula wau kula aturaken iki ora lara, mboten sakit, mungkin jenengan damel muzah, mboten napa-napa, ora kudu ngenteni darurat. Ngeten nggih? Pun paham to niki? Terus pertanyaane ngene, nek umpamane TNI, wau ngono to? TNI ora dicopot.
Terus niki wae diusap tok sret. Kira-kira mlebu Masjid An-Nur, ngono ki takmire piye, Pak? Kira-kira takmire piye? Sapa kae ngono iki? Sapa kae? Sandale kon nyepot ngono, sepatune kon nyopot. Piye lho kae TNI piye to? Apa ngene piye pra ngono? Lah iki pangapunten, nek cara diamalne mulane iki rada aneh lho ya. Aneh. Lah niki sing sepatu boot. Mula nek sepatune Kanjeng Nabi niki pangapunten ora kaya sepatu boot dalam artian lemes, Pak. Lemes kaya model karet lho nggih. Kaya karet, mulane sangka lulang nek jaman dhisik. Lulang tembus air, terus niki wae cara didamel salat rapopo. Enake kaya ibu-ibu kados dene kaos kaki tapi tipis, tahan air, ora sampai banyu mlebu teng sikil. Ngoten. Sampun nggih. Nek tentara yo yo guyokne tenan Pak iki, guyokne. Lho, Pak nek salat sepatonan apa pareng? Oleh. Ten jenengan lho Pak, pangapunten, salat iki gawe kaya sepatu tentara lho ya oleh. Tapi kira-kira apa ya iso to, Pak? Salat kaya sepatonan. Ora apa-apa lho, Pak. Mboten masalah. Cumane kan yo angel to ya. Brok. Ya sukule iki lho pada yo ngene, Pak. Angel iki. Kayak blusukne barang lho ya ngene to niki. Iki cara ngilmu oleh-oleh, cumane ora kaya umume wong. Iki jane sapa? Wong ngendi lho iki? Wong deresan ternyata. Salat kok gawe sepatu iki wong ngendi? Pra ngono ta ya. Wong kane nyepot suwene kok ngendi? Iki lho cara hukum oleh-oleh, cumane ora kaya umume wong, mesti dadi alok niki, mesti dadi alok. Pun iki cara ngilmu ngoten lho nggih. Sampun Pak Haji nggih. Alhamdulillah. Napa? Ora umum. Lah saiki yang balik neh wae lho ya, pangapunten. Istinja lho. Dadi lunga iki ora kok nggo banyu, Pak. Tapi nggawani watu. Umum ora, Pak? Ora umum. Yo, nyapa nggawani watu yo? Nggih wawi. Lho ngono ki lho tunggal iki. Kan yo ora umum ngene iki. Ora umum. Nek sae sah sucine suci, cumane ora kaya biasane wong. Pramila ya awake dhewe pangapunten, Bu. Ya ngene iki lho, pangapunten kanthi sanget. Selain ngeten niku ya nderek hukum oleh, tapi ya kudu manut umume wong. Wong kula jenengan nek ora umum ya dadi omongan lho ya. Wong wis umum mawon kadang dadi omongan, apa meneh ora umum, mesti dadi wong sak lo deresan iki padha bicara kae, ngomone kae. Yu ngerti yu. Halo bojone kae lho. Saiki salat nang masjid nggawa sepatu oglok ngono ki. Kan dadi omongan to nggih. Ya ngene iki. Mulane ndelok pantese barang ya umume barang. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id. Imam Tirmidzi dipun criosi saking Qutaibah bin Sa'id. Qutaibah bin Sa'id saking Yahya bin Zakaria bin Abi Zaidah saking Hasan bin Ayyas saking Abi Ishaq saking saking Sya'bi. Iki urutane cerita ngeten. Sya'bi dawuh Al-Mughirah bin Syu'bah ahda tihya lin Nabi. Tihyah pirsa tihyah nggih. Tihyah niku sahabate Kanjeng Nabi sing beliaunya niku nggo wanteng. Nggo wanteng Tihyah Al-Kalbi niku wong nggih ganteng, Pak. Ganteng sanget niku. Mula ada cerita malaikat Jibril niku pernah sowan dateng Kanjeng Nabi, wujudnya malaikat Jibril niku menyerupai Tihyah. Namine Tihyah. Tihyah niku laki-laki. Mulane wong nggih ganteng. Kaya wong lederesane no. Alah. Dadi ganteng iki malaikat Jibril menyerupai Tihyah Al-Kalbi niku wong nggih ganteng. Lah Tihyah niku paring hadiah dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiah apa? Khufaini, muzah loro. Fala bisauma, kemudian Nabi Muhammad menggunakan, langsung digawe sangke senenge. Pramila bapak-bapak pangapunten nggih nek diparingi sandal, diparingi sepatu niku apike saene ndang langsung gawenen. Soale nyapa?
wong sing ngewehi niku marem, Pak. Ana wong niku ngewehi terus dimanfaatne utawa niku didahar, sing ngewehi niku marem. Alhamdulillah aku wingi lho nukokne sandal karo Pak Kae lho ya, langsung digawe. Marem, ngati iku marem. Oh, aku wingi lho nukokne jangan karo Pak Kae, karo Bu Kae, langsung didahar. Marem, Pak. Sing ngewehi niku marem. Jadi salah satu membanggakan, membahagiakan orang niku nek diparingi tomponen bar ngono rasakno. Gawenen niku maremne wong nyenengne tiyang. Bu, aja bahasane nolak. Yu, jangan tero ngarep. Lho kalau kok iso gitu yo. Jangan tero arep yo. Purun, tewel yu. Purun. Pokoknya purun dhisik, Pak. Purun didahar, dimaem, syukur karo rodok semu ngelem ngono lho. Yu, tewelmu iki jan enak. Wis ngalahne kaya gudeg Jogja kalau ya. Lha iki karo ngelem ngono lho, Pak. Ora apa-apa. Iku salah satu nyenengne wong ngoten niku. Paham Bu nggih? Aja sampai ditolak. Jadi pawewene tiyang niku ndak sampai ditolak dirasakne. Wa qala Israil an Jabil an Ngamir wajibatan selain paringi napa niku muzah Kanjeng Nabi kalih namine Dihyah diparingi jubah. Jubah niku lho Pak, kaya napa niku daster nggih. Tapi sing bukaan niku diparingi jubah. Fala bisa huma kemudian dipun pakai kali Kanjeng Nabi digawe muzayid digawe rasuane ya dipun damel Bu didamel nggih diparingi nggih didamel kula iki pangapunten Pak biasane ya diparingi tak gawe niki ternyata wong ya seneng lho seneng ngoten niki didamel sandal barang ngeten saestu lha iki salah satu nek panjenengan pengen ganjarane akeh niku sedekah sandal. Soalnya sandal niku nek didamel terus, didamel ngibadah wong sing jenengan paringi sedekah padha ngibadah kabeh. Niku panjenengan angsal ganjarane. Allahumma amin. Sedekah sandal. Nyo Pak sandal, nyo Bu sandal. Syukur jamaah Yasin tukokne kabeh. Tukokne kabeh gek merke padha. Kira-kira piye nek padha ngono kuwi? Ya dari Pedro kuwi ta ya. Saestu niku Pak, sandal. Ngoten niku. Mula dhisik jenengan natos mboten nggih masjid mriki. Yen kula siyen niku pernah ada sandal infak. Infak sandal ditulisi pisan musola untuk masjid. Jadi seakan-akan nek sandal iku ora enek napa niku kagem umum napa niku pribadi mboten. Jadi ditulisi. Sangka sing maringi niku, paringi terus dikekne masjid niku tujuane napa kersane didamel ibadah. Cara wong arep wudu ndamel sandal kuwi, bar ngono damel salat. Wong sing sedekah sandal niku angsal ganjarane wudune dheke, angsal ganjarane salate piyambake. Allahumma amin. Mulane benjing padha tuku apa? Sandal, sedekah sandal, Pak. Wah, apa meneh sing diwehi sandal para kiai para ulama wah kalau wong ahli ibadah senengane ngaji sing jamaah ngoten niku Bu sing ketara biasane sregep-sregep jamaah lho tukokno apa sandal ngono saestu niku oh wonge lho wonge sregep ngaji kaya sregep jamaah terus jenengan meling Pak tak tukone sandal Pak ukurane piro Pak ngono teko aja angger nukokne kegeden ngeblek ngono ya ora digawe tambahan yen napa mboten on monggo salajengipun hatta taharraka Kanjeng Nabi diparingi loro ning wau muzah kali jubah digawe sampai rusak jadi saking senenge Kanjeng Nabi ku didamel ki sampai rusak dan Nabi saking senenge lho Pak. Mulane ya wong niku kadang kala nek saking senenge klambi barang niku ya panggah kuwi ae. Ya mboten Pak. Klambi nek kadang senenge panggah kuwi ae. Ibu-ibu ya ngono, kuwi ae. Sampai kalambine mburi ngepir to. Ngepir. Lho bapak-bapak lho deloken Pak. Tak suwe jenengan. Mburi ngepir apa ora?
ngepir jadi sampai ono ya kuwi panggah batik kuwi ae senengane acene kuwi kok nggih napa mboten Pak dadi bodoh panggah kuwi ae iki contoh lho Pak acene yang jaler iku pangapunten Bu wong lanang ora patek seneng macak heeh kalau jerene napa otentik jerene dadi wong lanang ora patek seneng macak wis kadung senengane ya kuwi ae sarung ya panggah kuwi ae klambi ya panggah kuwi ae jenenge lho pangapunten Pak klambi iki panggah kuwi yasinan ya kuwi tahlilan ya kuwi nggih napa mboten ayo to Bu rada pacak ana bojomu Bu dipacaki genteni dadi nek iso wancine tindakan kondangan iki digolekne klambi Pak iki lho Pak cocoke iki lho Pak ten cocoke niki didamel ngono kadang kala lho Pak digawekne disiapne ngoten mawon kadang rawani gawe ya ora gelem gawe nggih napa mboten halo nggih kalau ngaku lho tenanan ibu iki lho ngamal ning ilmu ya Pak tak gawekne iki lho Pak iki cocoke iki nek kondangan ngono kadang disetelikane pisan sampir nek kono bapak ora gelem gawe soalnya apa kadung senengane siji wis panggah kuwi ae kuwi wong lanang pramila pangapunten nggih sampai Kanjeng Nabi mawon niki gawe rasuan sangke seneng nggih taharroke sampai biasa sampai rusak nggih sampai klambine Kanjeng Nabi ya pangapunten apa kados kula panjenengan jajal ngajung Pak enek ora sing rawuh niki klambine tembelan jajal ngajung jajal ora enek lho Kanjeng Nabi ki sangke seneng ya pangapunten rasuan niku bolong Pak bolong ditembel borong ditembel ngoten niku Kanjeng Nabi aja mbok kira terus nguwapi Kanjeng Nabi ki sederhana rasukan niku sampe bolong ora diguwak terus pundi ditembel niku Kanjeng Nabi pun la yadrin nabiyyu Kanjeng Nabi ora weruh memiliki adqiyun huma amla ngeten ora ngerti muzah niki wau saking napa terbuat dari apa Kanjeng Nabi mboten ngertos wis pokoke ditampi pramila weh-wehan saking tiyang niku rasa ditekokne umpamane ngeten iki diwae jangan terong yu kok ngendi yu nek mau nyolong kok ngendi yu aja ngono wis tomponen ae ora usah dadak ditekokne ya tak wae lodo pitike kok ngendi ora usah tomponen ae Pak ya contoh Kanjeng Nabi niki diwae sepatu ki lho ora tekok iki lulang apa lulang batang apa lulang ngene ngoten niku wis pokoke dipun tampi ora usah dadak ngelakne wong liya pun saged dipun tampi nggih alhamdulillah wis nggih ya wong wedok nek wong wedok senengane maca wancene ya ngono kae tingali nek wong pancene kondangan wancine macak cepet sapa lanang apa wong wedok cepet ya lanang ala ya salah celononan sret lambenan sret ya wis namung kopian tok lah wong wedok deloken sret-sret kok ngendi kon ndawur ngono ki pangapunten lho Pak wong wedok iki nek gawe klambi pamane ijo dhuwur ya disraseni ijo ngono to ya iki ya ngono ngesor ya ijo sampai sikile bareng nek iso ijo wonten niku nek gawe tas-tase ya ijo soalnya modele kan serasi ngene iki nek wong wedok nek wong lanang alah gadek kono ra kono alus pokoke digawe nek wong lanang urung niku mengke nek ibu-ibu pangapunten mbuh cocok ora ya iki nek wong wedok iki dadi mengke wah masyaallah jenenge wedak urung mengke iki gawe alis dilincip apa dipapak ngono to yo enek lho wong wedok iki modele urung niki mengke jenenge idep dibengkong ora ngono nggih urung mengke iki gawe iki Pak apa iki celah urung mengke rodok diabang pipine lha iki mengke penyesuaian Pak bibir penyesuaian cocoke klambi ijo iki apa ngono to aja ijo jenenge benges kok ijo kaya
Lah iki jenenge wong wedok, urung mengke ya Allah, pokoke akeh. Mulane pangapunten nganti sanget nek wong lanang iku kudu yo ngerti. Pancene tindakan ya sancene suwi wong wedok, yo kudu telaten. Ngene nggih. Pun ngeten mawon. Kok bareng ngono iki. Monggo ngaji fikih saniki ngaji fikih. Masalah rekangate salat. Nggih, rekangate salat panjenengan sedinten sedalu salat wi ngono wis dibatesi. Rekangate 17. Aja mbok kurangi, ora oleh. Aja mbok tambah ya ora oleh. Nek wis kadung 17 ya 17 rekangat. Ngoten iki. Bu, aja srowegep. Aku arep salat. Sedina ping pira? 20. Kok iso ping 20 iki lho. Mbok tambahi pira lho? 8. Lah nyapa aku pas regep wae. Sesuk ngono, salat ora Kang? Salat pira? 5. 5 tok ngono kuwi. Lah nyapa aras-arasen. Lah iku ora oleh. Nek wis ditok salati 5 waktu, di total rekangate 17. Ora kena disudo, ora kena ditambah. Senajan to tukang atlet melayu lho, Pak. Wonge roso, angkat besi gawe roso. Salate ya pangga 17. Ora kok terus dituambah sakarepe dhewe. Nek pengen nambah ya aja salat wajib, tapi salat sunnah. Paham nggih? Pun. Salat subuh loro. Anjene niki urutane ngoten kok. Subuh kalih 2 rekangat. Aja mbok tambah. Ngono. Salat subuh pira piyo? 10. Nyapa karo olahraga. Kok karo olahraga iki lho ya. Ora oleh. Esuk-esuk olahraga salat subuh ping 10. Mboten panggah loro. Nek pengen ya tambahno tapi salat sunnah. Pun. Nyapa kok loro? Lah iki lho Pak. Panjenengan kersane tambah ilmu nggih. Salat subuh loro ki nyapa alasane. Ora nyapa ke 4 ngono kan ya penak to nek enjing-enjing. Loro. Sebab salat 5 waktu niku mengacu pada panca indera. Panca niku pinten, Pak? Gangsal. Mulane salat kan gangsal, panca niku gangsal, indra niku ya indra. Jadi panca indra niku enek 5. Lah salat subuh niku mengacu pada panca indra peraba. Peraba niku pendemok. Iso ngraba. Lah ngraba niku iso ngrasakne loro. Siji lembut, siji kasar. Ngono, siji napa niku? Alus, kuwi siji kasar. Iki apa lagi? Bu. Ngene iki apa, Bu? Alus ngene iki apa? Buku. Lah ndelalah enek pawon, kok gredek-gredek iki apa? Parut. Lho, iki jenenge ngraba, Pak. Jadi tangan iki iso ngrasakne iki kasar, iki lembut. Mula salat subuh niku yo ngono panca indra peraba. Bahasane ngoten. Jadi loro 2 rekangat. Selajengipun salat duhur 4 rekangat. Temriki nderek panca indra penciuman. Penciuman niku pengambu, gawe irung. Irung niku pangapunten iso ngambu 4 arah. Ngarep kenek, wingking, kiwa tengen kenek. Contoh pangapunten, kula madhep ngetan Bu ya. Enek mburiku ana wong goreng gereh. Mambu ora? Mambu. Dadi jenenge irung iki lho iso ngrasakne 4 arah. 4 arah. Lah iya to? Walaupun ada nek kono lho, sebelah kono kok goreng gereh, ya panggah mambu. Ngeten iki. Mulane pengindra penciuman. Ki salat zuhur. Salat ngasar mriki 4 rekangat derek panca indra pendengaran. Pendengaran iki napa? Kuping. Niki bisa jadi ya 4 arah. Ana wong pamane meneng ten mriki. Enek nyeluk komburi kono ya krungu. Sebelah mriki ya mireng. Dadi 4 arah. Mulane salat ngasar ya 4 rekangat. Terus salat apa, Pak? Salat maghrib. Salat maghrib niki nderek panca indra penglihatan. Penglihatan apa? Meripat. Meripat niki cuma 3 arah. Mburi ora iso. Jenengan pangapunten, iso apa ora ngene iki? Madhep ngetan tapi mburi ngerti. Mboten. Pramila kan 3, Pak. Ngarep, kiwa tengen, nggih to nggih? Jadi isone namung nyawang ngarep,
nyawang nengen, nyawang ngiwa. Iki to. Ojo dhuwur iki kok dhuwur iki ngarep mawon ngene kok dhuwur. Dan ngeten ngarep ngiwa nengen telu to nggih, mburi ra iso. Kecuali Pak Kanjeng Nabi. Tingali mriki. Kanjeng Nabi niki panca indrane sing penglihatan niku saged mirsani wingking. Walaupun Kanjeng Nabi ku madhep teng ajeng, niku Kanjeng Nabi saged mirsani wingking. Kaya nyawangi teng ajeng niku Kanjeng Nabi. Mula siyen pernah Kanjeng Nabi niki arep dibacok kali namine Suraqah kae. Nggih, dadi Kanjeng Nabi niku mlampah-mlampah terus enek sayembara sapa wong iso mateni Kanjeng Nabi Muhammad terus sirahe digawa arep diwehi hadiah bondo sing akeh. Suraqah kula siap. Suraqah niku pangapunten numpak napa? Numpak jaran terus cara saiki ngene Pak, Kanjeng Nabi lewat jawane karo pajaran tol. Ngono iki lho Pak. Paham nggih? Ditebas. Tapi Kanjeng Nabi niku pirsa, nek komburi niku arep enek sing bacok niku pirsa Kanjeng Nabi, ngerti Pak. Terus akhirnya jarane Suraqah niki wau ambles. Jadi sikil sing arep niku ambles ora sida bacok Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi pirsa, oh arep bacok iki ngerti. Akhirnya kali Kanjeng Nabi pedangi Suraqah dipendet. Dipendet, dijimuk cuma ditung netok. Ditung nenek sirahe Suraqah. Ora arep dipateni lho Pak ya. Ora dipateni Kanjeng Nabi cuma ditung netok ngene iki. Terus akhirnya diparingne. Lah ikilah Suraqah terus entuk hidayahipun Allah taala. Niku Kanjeng Nabi arep dipateni orang bales. Nek jenengan kira-kira piye Pak? Jajal enek wong lho pamane mlayu niki aja sampai dimateni ngene ae. Apa Pak iki Pak? Dingenene. Terus jenengan ngertos ngeten iki, diwales napa mboten? Ora mung kene wae. Wong kene kan apik kabeh. Kanjeng Nabi padha Pak. Sae ngoten niku. Pernah malih kaitane penglihatanipun Kanjeng Nabi ku ngimami madhep kiblat tapi ngertos wingking. Mburi niku jamaah niku cara sop niki mboten teratur. Kanjeng Nabi pirsa niku. Mulane terus dawuh, dirapetne nek jamaah, sope dirapetne sing lurus, aja sampai senggang. Kanjeng Nabi dawuh, senggangir barisamu pidi enggone setan. Gone setane rupa cemple. Mulane pepetno, iki lho Pak. Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi pas jamaah pirsa wingkinge padahal madhep kiblat. Paham nggih? Nek kula jenengan isone telu ngarep kiwa nengen. Ngoten ta nggih? On. Bar ngono salat Isya. Salat Isya niki cara teng kitab nderek panca indra perasa. Perasa niki napa Bu? Perasa napa Bu? Ilat. Panjenengan nek wancine masak kan yo ngrasakne. Sing rasane ilat apa tutuke? Sik yo pangapunten. Ngrasane iki didilat ngono apa sak cendok, rong sendok lek ngono kuwi? Lah, biasane didilat. Namung ditumpangne teng napa niku? Pucuke ilat. Namung ngono, Pak. Pramila ibu-ibu nggih, wancine Ramadan utawa poso, nek ngrasakne kuwi jane ditumpangne tok. Ojo sampai ngrasane sak centong. Sak centong terus dilek. Lah ora oleh. Iki jenenge wis mangan. Nek jenenge ngrasakne iki ditumpangne ilat. Oh, ilat niku ternyata ada indra perasane. Perasane napa? Namung sekawan. Siji adem, nomor loro panas. Ngono. Mula piye kademen, iki ngono panas, ngono to? Terus ditambah pahit karo manis. Jadi pahit karo manis. Manis niku manggone teng ajeng, Mbak. Jadi bahasane ilat niku nek indra ilate sing pucuke ilat niku iso ngrasakne legi. Ngoten. Terus nek wingking niku pahit. Mulane iso ngrasakne sekawan, adem, panas, legi, pahit niku ilat. Ngoten pun, ngoten mawon. Niki kaitane rekangate salat diaju
dateng panca indra. On. Enten sing tanglet mbok pilih. Nggih. Surat Atin. Alaihissallahu. Oke. Sapi kisma. Sejedah. Pun. Jadi niki wancine kula panjenengan maca Quran, maos Quran niku disunahne ndonga. Contoh surat At-Tin, At-Tin niku wattini wa zaitun niku lho nggih. At-Tini wa zaitun sampai teng wingking piyambak ayat terakhir alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Leres nggih. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin niku kon nambah napa donga bala wa ana ala zalika minasyahidin. Terus surat Al-A'la sabbihisma rabbikal a'la niku teng wingking ayat terakhir apa niku? Napa Pak? Nggih, napa sik lali kula. Suhufi Ibrahim Suhufi Ibrahim wa Musa. Niku dus pundi alaihi wassalam. Enek keterangan subhana rabbiyal a'la. Jadi tambahane ngoten. Lah posisi kula panjenengan niki nek pas salat jamaah imame maca surat At-Tin utawa sabbihisma rabbikal a'la, kula panjenengan apa ya maca ngono? Nggih. Saene ngoten, asalkan panjenengan aja pas nalikane maca Fatihah. Nek wis panjenengan Fatihahe cekap, waladhdallin amin. Ngono nggih. Maca Fatihah piyambak pun cekap, imame napa alaihissallahu bi ahkamil hakimin panjenengan ndonga. Bala wa ana ala dzalika minasyahidin utawa wau alaihi masalam. Mboten napa-napa. Tapi nek panjenengan pas nalikane maca Fatihah umpamane maliki yaumiddin ngoten jenengan sela-selani bala wa ana ala dzalika minasyahidin iki mboten pareng. Lah nyapa Fatihah niku harus tertib. Harus mualah. Tertib niku ya urut, mualah niku terus. Mboten pareng di sela-selani di zikir. Fatihah niku harus terus ngoten niku. Kok di sela-selani Fatihah iki mboten sah. Nek mboten sah dos pundi? Iki nek ora ngerti salate mboten sah. Lah nek umpamane ngene dos pundi, Pak? Niki wau kula wis bala wa ana la dzalika minasyahidin. Panjenengan balik awal. Balik saking bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Soalnya apa posisine masih salat aja dibatalne. Bung, paham nggih? Tak baleni, modele kok mentelengi aku iki apa padha ngantuk piye to jene. Ngene, Pak. Ya wau disunahne maca to nggih? Sunahne. Panjenengan jamaah dadi makmum ya maca. Maca bala wa ana ala zalika minasyahidin alaihi wassalam. Mana ta wau? Bareng ngoten umpamane panjenengan iki maca Fatihah, Fatihahe dereng cekap ojo di sela-selani niki wau. Nek di sela-selani niki Fatihah panjenengan mboten sah. Ngoten. Lah nek mboten sah dos pundi nek ra ngerti. Lah niki salate mboten sah, Pak. Lah dos pundi nek ketlanjur maca niki wau, Fatihah panjenengan baleni sangka awal. Ngoten nggih, paham nggih? Alhamdulillah. Terus wau napa, Pak? Terakhir as-sajdah. Jadi niki rada panjang. Kula panjenengan niku nek nemoni teng Quran ayat sajdah. Jenengan tingali nek Quran niku pinggirane enek as-sajdah, tulisan as-sajdah niku disunahkan sujud tilawah.
disunatne sujud tilawah. Sujud tilawah niki terus pundi? Sujud contoh wasjud waqtarib. Lah niku teng juz ngamal surat Al-Qalam insyaallah ngaten Iqra niku lho nggih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Akhire niku wasjud waqtarib. Nek umpamane panjenengan maca kuwi sampai wasjud waqtarib niku panjenengan disunane sujud tilawah. Sujud tilawah niku ngeten, Bu. Dereng ngantuk nggih. Ngeten, contoh niki pamane kula salat, Allahu Akbar. Wasjud waqtarib. Kula niki tengati kula niat sujud tilawah. Tengati niat sujud tilawah. Soalnya di dalam sholat tidak boleh menambah sujud. Mulane ditambah tengati aku arep sujud tilawah. Sujud. Dan sujud iki nyapa? Maca donga. Dongane nika nggih sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Niku sing diwaca. Apal to? Dereng. Rapal piye Pak? Rapal maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Apal Pak? Apal. Biasane aku kuwi ya. Kuwi nek kuwi rapal meneng wae Pak. Meneng penting sujude, sujud. Lah nek bar sujud apa lungguh? Mboten lungguh, ngadeg neh. Soale posisine wau niku kan tasik ngadeg to nggih. Ngadeg maca surat, ngepasi surat As-Sajdah, sujud. Lah mulane bar sujud niki ngadeg neh. Ngadeg malih nerusne salate. Nek pengen nambah surat ya nambah surat, nek mboten nambah surat terus baru ruko. Paham nggih? Lah iki nek jamaah pangapunten, imame narep ngenekne sujud tilawah, iki harus konfirmasi kalih makmume. Ngomongi, makmum, aku engko arep maca surat iki sing enek sujud sajdahe, ayat sajdahe. Mengke sujud tilawah nggih. Nggih, ngono. Kudu manut. Jenengan aja terus imame sujud tilawah, moh aku ngadeg dhewe, batal Pak sama salate Pak. Kudu manut imami. Lah iki nek ora digenahne ngono, sik pangapunten, ora digenahne. Iki makmume iki pangapunten, padha bingung iki. Bingung, akhirnya nek bingung padha mburi, subhanallah. Subhanallah ngono iki. Kirane wae iki sujud, padahal niku tujuane sujud tilawah. Mulane nek imam arep sujud tilawah digenahne sik. Karo makmume engko arep sujud tilawah nggih. Nggih. Carane dos pundi? Engko nek aku wasjud waqtarib mau sujud sampean melu wae. Dungane iki nek rapal ya iki, nek ora rapal meneng wae. Ngono ya. Bari ngono ngadeg. Iki kedah dipun gunaken. Soale pengalaman pangapunten. Pengalaman kula pernah sian ada jamaah ora digenahne, akhirnya makmume bingung, Pak. Ki sujud apa iki? Sujud apa iki ngono ki? Arep melu sujud dhek salah. Lah sing mburi ya subhanallah dikek-kene. Subhanallah. Subhanallah. Lah go piye niku Pak? Pun niki ilmu niki nggih, ilmu. Pun. Enten mawon alhamdulillah badhe jawab pitakenan wingi masalah takziah. Takziah niku ndamel rasukan ireng napa pareng. Jadi takziah niki napa Pak? Nglayat nggih. Nglayat damel rasukan ireng napa pareng. Ngoten niku. Teng kitab namine I'anatut Thalibin. Teng kitab I'anatut Thalibin dan beberapa kitab fikih takziah damel rasukan ireng pareng oleh, asalkan jangan sampai menggunakan hitam dengan tujuan bahasanya tidak terima dengan takdiripun Allah Ta'ala. Jadi nek gawe ireng dengan simbol aku gawe klambi ireng, jubah ireng, aku ora trimo nek dhek niku ninggal, maka menggunakan jubah baju hitam hukume haram. Lah nyapa kok ngono? Simbol ora trimo kalih takdiripun Gusti Allah Ta'ala. Paham nggih?
Tapi nek umpamane ora nek niat ngono wis pokoke aku nggih klambi ireng takziah ora apa-apa, mboten masalah. Niki cara hukum ngoten. Bu, nek paham mantuk-mantuk to, Bu? Ngene-ngene lho, Bu. Ben aku marem lho ya. Tak baleni takziah nglayat gawe klambi ireng pareng napa mboten? Pareng. Tapi nek enek takziah gawe klambi ireng dengan simbol hitam tujuane ora ridho karo takdiri Allah Ta'ala, hukumnya apa nggih? Haram iki dosa, ora oleh. Lah nyapa kok ngono? Nek wis dipesti dhek niku ninggal ya wis ninggal, arep digetono ora tanggal balik. Ngoten nggih? Alhamdulillah. Selajengipun nenek sing tanglet niki Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau tanya bagaimana hukumnya orang ke kamar mandi atau WC dengan membawa HP berlama-lama. Enten apa kata? Wong ya teko. Jilbabe warnane apa, Bu? Iki lho, dadi nek nggawa HP, digawa nek jeding. Terus pun digek sampai sawi. Lah nyapa nek jeding? Delok TikTok. Dadi delok TikTok kan nek jeding. Terus pun di pangapunten makruh. Boten sae. Dan pangapunten wong niku nek sering dorong kesuwen enek toilet niku nyebabne penyakit pasir. Pasir iki apa? Heeh. Niku tenanan niku teng kitab mboten. Dadi pinarak sawi enek toilet kok iktikaf lho Pak. Iktikaf ora nek masjid, tapi teng pundi? Teng jeding kesuwen niku teng kitab didhawuhne penyebab daripada penyakit pasir. Pramila aja suwi-suwi, sak cukupe mawon. Lah nek modele niku dadi nggawa HP iki jenawe emat karo ndelok HP. Lha iki nyebabne suwi niki. Soale nyapa? Teng mriki iki nggon ki nek jenenge ndelok HP, apik kurang apik didelokne, kurang apik didelok malih, di scroll nek arene ya. Digeser-geser lho Pak. Niku nek apa meneh manggone teng toilet. Niku jelas pangapunten, mboten sae. Ora apik, ngoten. Tapi ya niki dihindari. Ya alasane ngene, ngiras-ngirus. Kok iso ngiras-ngirus lho ya. Daripada meneng jerene ngono lho. Nggo HP, ora apik, mboten sae, Bu. Nek harame ora, tapi mboten sae. Ngomong nek teng toilet nih lho Pak, mboten sae. Ya piye wis pokoke meneng. Meneng ngono, meneng ndang dicukupne nggih ndang wis aja suwi. Biasane jaler apa setri ngono kuwi. Alah. Aku lho lanang, Bu. Tersinggung aku ngene iki malian. Wis monggo, pokoke aja sampe suwen-suwen. Soalnya nek lenggah kedangon penyakitnya ngoten. Pun nomor kalih, bagaimana hukumnya orang laki-laki dewasa yang bersilaturahmi ke tetangga perempuan yang dalam keluarganya perempuan itu tidak berhijab. Saged dipun tampi Pak pertanyaane nggih. Wong lanang wis dewasa ngeten terus silaturahim dateng tanggane sing tanggane niki wau duwe wong wedok sing mboten jilbaban. Tambah temriki. Iki aku maca tulisan lho Pak ya. Atau memakai pakaian di atas lutut. Dadi gawe klambi di atas lutut. Lutut iki apa? Dengkul. Dadi nek dhuwure dengkul ngono ya. Wis ora jilbaban. Terus wae niki nek dhuwur dengkul sampai mulus-mulus ngono. Iki piye iki? Berdosakah laki-laki tersebut? On. Jadi silaturahim sae napa won? Sae. Tapi di dalamnya jika ada sesuatu yang tidak baik, maka juga berdosa. Dosa yonan. Contoh malih pangapunten. Jenenge nekani walimatul aras utawa walimatul manten iki lho ya. Ini kan hukumnya wajib. Wajib. Jadi panjenengan nek diundang mantenan
iku wajib hadir teko. Tapi jika di dalam waliman niku ada sesuatu kemaksiatan, hadir ora oleh. Mboten bareng. Karena napa? Wajibe guru-guru nek perkawis sing diharamne wajibe ilang. Wajibe ilang. Mulane ngeten iki padha, silaturahim iki mboten wajib, sunnah. Tapi di dalam nyawa niku enek mulus-mulus ngono to. Niki mengke ora api. Apa meneh niki mengke nek ora nek pangapunten tidak ada mahram, yang ketiganya ada orang ketiga, laki-laki perempuan tok, niki ada salah satu teman sing ra ketara jenenge setan. Dadi nenek wong lanang wedok sing bukan muhrimnya, mahramnya, kemudian berduaan, iki ada salah satu sing teko jenenge setan. Setan iku ngejak api apa elek? Awon. Maten, yo pertama meneng-meneng, pandang-pandang, kemudian setelah pandang terus, ngono lho Pak, setelah pandang lain-lain. Lha ngene iki setane nyapa soale, aja trimo mandang, demoken ngono, demoken terus ngono, aja trimo demoken, sosoren ngono iki lho. Ya ta Bu ya. Lah iki lho setane terus ngucu-ngucu, mulane harus ada ketiga. Ngeten iki, paham nggih? Jadi niki saya ini rasa silaturahim soalnya di dalamnya ada kemaksiatan. Malih pangapunten Pak, pertamu umpama ning nggone tanggane kek wedok bojone renek ki ora oleh jane. Mboten mareng. Balenine pertamu nggone tanggane delalah niki bojone renek enek sing wedok niki ora oleh. Mboten mareng. Nyapa yo engke teko nomor 3 sapa Bu? Wis ngono ae. Pun ngeten mawon nggih. Alhamdulillah. Ngeten iki muga-muga barokah ngaji kula panjenengan tambah sae. Yang niku nek tambah sae insyaallah tambah mentes ing akhirate bejo. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdi wa fi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina min khairi umuri dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazakallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.